Mas Yanto. Yun izin kalah materi riyen nggih. Oh, baca kok yo. Asik. Yo Mbak Yati, Mbak Isis.
ngagem topi. Sing ngangge topi. Kayak bos ayam ya. Bayuran yang lama. di ujung. Heeh. Ah, ya ayo yuk. No nano, yo. Bablasen apa? Bablas napa monggo. Oh, nggih siap. Nggih. Sip, nggih. Sabda Padita. Ya Allah. Yo, sonada campur sari. Senada campur sari. Takarjo. Monggo Bapak. Yang dari Cibubur monggo. Pak Demanto, Mbak Tri. Yen
paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kandung teke sawah ngenteke kampung spesial buat keluarga besar komunitas Dagang Bakso Nusantara. Sekali lagi alias kadung konteke sawah ngenteke kampung matur suwun nggih Bas yo senada yo sapa keri yen urung tak trimo gantung
besar ngersake cincin putih. Oke. Nah. Iki engko jebule bosku ning kene. Nggih. Mas ayo. Ngene Dik. Ayo. Kene tak gandeng timbang ilang kowe engko. Soale tutik gampang ilang. Ning Merauke jagoan karo pramugara bareng kok. Merauke Tutik Bogelwati. Semoga samawah. Amin. Rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Odinok gandulan hati, dekade ulayanku. Kami nyulayani
pisahkan walau di akhir zaman. Sampun matur sembah nuwun Mas. Senada campur suaranya ya bersama Mas Yanto. Monggo Mas Yanto. AJS Audio. Ngomong ura-ura. Ajar. Ura-ura. Kula seliramu wis tak aturi. Golek bojo sing bagus kaya aku iki. Dewasane seliramu digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Aku sagung ngenteni tak enteni rondone.
gunung, Mas. Bocah gunung. Pen.